Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul irda'illahi ta'ala rudha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'al kubur dan muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummahatuna wa ajdadana jadadina wa ustadana wa masyikhana wa masyikha masyikhina wa liman istama'na bisabih. Khususan Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Asyadri wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tuha bin Yahya Abdullah Amro fi Siyah Afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasanah wa khususan Sahib Al-Kitab An-Nasahid Dunya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa a'dalina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salam yanzilu rabbuna ila sama'id dunya. Yanzilu namuran aparang ada Gusti Allah rabbuna lan lumane pangeran kita ila sama'i marang langit ila sama'i dunya marang langit dunya hina yuqa ing dalam mangsane tetep apa sulusul laili apa sepertigane malam al akhiri kang akhir hangul mangkon nika sinten rab hal min da'in anata iku utawi wong kang nyuwun fa'astajiba mangka nyembadani ingsun hal min sailin anata iku utawi wong kang njaluk fa'udhiya mangka paring ingsun hu ing sail hal min mustaghfirin anata iku sang utawi wong kang nyuwun ngapura Fa'afara mongko ngapura ingsun lawan marang mustaghfir. Kata amal mongko angen-angen sira rahimakumullah. Hadzal haditsa ing iki hadis. Wallazi lan perkara qabla kang ing dalem sadurunge iki hadis. Wa akhir lan ngakehna sira an-nazara ing mengkaji fima ing dalem hadis loro. La'allahu menawa iku yastarihu iku kebuka apa sadruka apa ati sira ni qiyamul laili marang qiyamul lail wa yakmulu lan sempurna apa nasyatu ka apa terkinas sira watas duku lan bener apa rawatuka apa demen sira fi ing dalam qiyamul lail wayan tafilan ilangan ga saking sira apa al-kasalu apa rasa-rasa wal ghaflatu lan lali wal iksaru lan ngakeh minan naumi saking turu allazi kang fi yang itu ing dalam an-naum dhahabu barakatul umri utai ilange berkat umur wa diyaul waqti lan kesia-siane waktu Mangkat para dalam teman-teman usta mengkafi ba'dil asari dan sebagiannya bira-bira hadis mangkaf tegese dawuh dari sahabat annaman apa setuane wong yuksiru kang ngakehna sapa man annama ing turu bilail ing dalam wektu wengi yati iku bakal teka sapa wong fakiran hale fakir yaumul qiyamah. Waqala alaihi salam yanzilu rabbuna ila sama'id dunya hina yughaslu lailil akhir. Dengan Nabi rahmate Gusti Allah iku temurun
ing dalem langit-langit donya nalikane sepertiga malam terakhir. Maka hal min da'in fastajib fayaqulu, terus Gusti Allah ngendika hal min da'in fastajib, ana ta wong kang nyuwun, mongko maksudnya ana ta wong sing ndonga nyuwun marang Gusti Allah, maka Gusti Allah bakal mengabulkan. Hal min sa'ilin fa'tiyahu, terus nek enek wong sing njaluk mongko ingsun ya bakal maringi. Hal min mustaghfirin fa'ghfir lahu, nek enek wong sing nyuwun ngapura istighfar marang ingsun Gusti Allah ing dalam sepertiga malam terakhir kemau, maka Gusti Allah bakal ngapura marang ngono. Maka ya kuwi mau rahmati Gusti Allah temurun nalikane sepertiga malam terakhir. Kata amal rahimakumullah, maka kajilah, pelajarilah hadis ini. Cara mana dalami ben ade iso paham tur iso nglakoni. Terus wal iksar minan naum alladzi fihi dhabu barakatil umur. Adapun kakean turu cara urip dienggo turu tok, iku bisa jadi barokah umur kanggo urip mau ilang. Cara mana sia-sia lah waktune dienggo turu tok. Waqad warada teman-teman ustang muka fi ba'dil athar annaman yu'thirun nauma bil lail. Terus dewe para sahabat saat temene wong sing memperbanyak ngakehno cara mana urip akeh turune ing dalem waktu wengi, ing dalem waktu wengi maksudnya ora dienggo qiyamul lail, ora dienggo tahajud. Mangka wong kuwi mau sampeyan dina kiamat teka dalam keadaan fakir. Cara mana gak duwe apa-apa. Merga wengine nalika ana urip dienggo turu tok, ora dienggo qiyamul lail, golek rahmat Gusti Allah. Mawarada lan wis temengko apa anna rakaatain, apa setune rong rakaat fi jawfil lail ing dalam tengah wengi. Kanzun iku gedung utawa simpenan min kunuzil birri sang bira-bira simpenane kebausan. Wa qala ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam, aqrabu ma yakunu rabbu min abdihi fi jawfil lail. Aqrabu ma utai luweh parke perkara yakunu kang ana sinten ar-rabbu pangeran Gusti Allah min abdi marang kaulane Rabb fi jawfil laili iku ing dalam tengah wengi. Fa inis tata'ta mongko lamun mampu sira entakuna yen ana sira iku musallian wong kang salat fi zalikal waqti ing dalam mengkono waktu fakun mongko ana sira. Terus dawuh Nabi aqrabu ma yakunu rabbu min abdihi fi jawfil lail. Parek-pareke suatu perkara yaitu ketika seorang hamba Gusti Allah yang dalam waktu wengi iku dienggo qiyamul lail, maka iku parek-pareke hamba kalian Gusti Allah. Fa in istata'ta an takuna musallian, maka jikalau kalian mampu untuk berada dalam keadaan tersebut, maka ya
dinggo salat, dinggo qiyamul lail. Aja mok dinggo melekan. Merga iku kesempatan yang awak dhewe parep kalian Gusti Allah. Entuk rahmate Gusti Allah. Wa qala lan ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasalam, yasyurun nasu fi sa'idin wahidin. Yasyuru bakal dadi giring, bakal dan giring. Sama an-nasu menungsa fi sa'idin dalam tanah lapang, wahidin kang siji. Fayunati mangka undang-undang sapa munatin wong kang undang-undang. Aina iku dalam endi alladzina utawa wong akeh kanat kang ana tanah Jawa iku benggang apa junubuhum mira-pira lambunge alladzina anil madhu'i saking peturane alladzina anil madhu'i saking pira-pira peturane fayaqumuna mangka padha ngadeg sapa alladzina wa halina alladzina iku qalilun sithik fayaquluna mangka padha mlebu sapa alladzina aljannata ing dalam surga bi ghairi hisabin kelawan tanpa anane hisab al haditsa ay iqra'il haditsa bitamam. Terus dengan Nabi malih yuhsyarun nasu fi sa'idin wahidin. Para manusia saanenge umat manusia soomben ing dalem dina kiamat bakal den giring ana ing dalam suatu tanah lapang yaiku padang mahsyar. Fayunadi munadin ainal ladzina kanat. Terus ana seseorang sing celuk-celuk. Ainal ladzina kanat tatajafa junubuhum anil madhaji. Di manakah cara gamane di manakah wong-wong sing benggang lambunge saking peturane cara sing tangi kanggo menunaikan qiyamul lail, kanggo menunaikan ibadah marang Gusti Allah ing dalem tengah wengi. Gampangane. Terus kemudian fayaqumuna. Terus wong-wong kuwi mau padha tangi, padha madhep ya mergo mau diceluk. Wong qalilun. Adapun orang-orang tersebut sedikit. Jangan insyaallah muga-muga dhewe dikandhaki ngoten. Saged qiyamul lail tur somben saged kaya ngoten niku. Fa yadkhuluna al-jannata bi ghairi hisabin. Maka wong-wong kuwi mau, wong-wong sing tatajafa junubuhum anil madhaji, tegese wong sing tangi saka panggon turune kanggo mlakoni qiyamul lail, kanggo nglakoni ibadah marang Gusti Allah, golek rahmat Gusti Allah, fa yadkhuluna al-jannata bi ghairi hisabin. Maka wong kuwi mau bakal mlebu swarga dengan tanpa hisab. Al-hadits. Terus wa'lam lan ngerti sira anna qiyamul lail istuna qiyamul lail iku min asqali syai'in iku saking luweh abot-abote suci ala nafsi ngatasé ati wala siyama ba'dan nawmi wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa madana bi asrari wa adalina min barakati fid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utai sapane wong wadiaiku kumpul sapa man, berhubungan sapa man fi nahari Ramadhan ing dalem wengine ing dalem rinane ulan Ramadan. Amidan hale dan sengaja. Fil farji ing dalem farji fa'ali mangko iku wajib ngatasi mana al-qadha utawi ngodai wal kafarat lan bil kafarah. Iki tasih nerangno tentang perkara sing membatalkan puasa. Selanjutnya yaitu kumpul karo bojone ing dalem
rinane ora Ramadan. Tegese wayah poso awan-awan kok kumpul karo bojone dan iku disengaja falihil qadha wal kafar. Maka wajib bagi orang tersebut untuk mengqadha puasanya di hari selanjutnya. Maksudnya nek wis gak poso lagi diqadha dan wajib baginya untuk membayar kafarah, yaitu tegese bayar tebusan, bayar raqabatin mukminah, merdekakan budak perempuan sing Islam, sing mukmin. Terus nek ora mampu, mergo nikene saiki ya wis gak enek budak-budakan, maka fasyamu syahraini mutatabi'ain. Maka kafarahnya tersebut, tebusan tersebut dengan puasa 2 bulan berturut-turut. Jangan lagi sebulan kok sehari ora puasa, berarti ya mengulangi nek 2 bulan dari awal. Ngoten niku. Fa illam yastati fa il'amu sittina miskinan likulli miskinin muddun. Terus kemudian nek orang mampu puasa 2 bulan berturut-turut, maka orang tersebut wajib untuk membayar kafarah dengan memberi makan 60 orang miskin atau fakir, dan setiap orangnya tersebut dikasih bagian sakmut. Waman mata wa alaihi syamun. Terus nek orang tersebut kok ndelalah mati, jangan baru hubungan karo bojone ing dalam bulan Ramadan, rino-rino iku kok ndelalah mati sesuke, maka wajib baginya untuk membayar puasane, jangan membayar puasane. Terus bagi ahli warise, jangan harta warisane iku dikurangi sik dienggo nebus kafarahe, yaiku mengasih makan setiap harine, yaitu sakmut kepada wong sing fakir miskin. Wasyaikhu in ajaza anisomi yuftiru wa yud'imu an kulli yaumin muddan. Jikalau seorang wong wis tuwek orang mampu poso, maka baginya tersebut memberi makan kanggo satu orang fakir atau miskin, pokok sakmut, seharinya sakmut ngoten. Terus wal hamil wal murdi in khafata ala anfusina aftarata walihima al-qadha. Terus bagi wong sing hamil utawa perempuan sing menyusui, ngoten niku, jikalau nek ia khawatir cerono ape poso kok wedi bayine kenapa-napa, wedi keleson bayine, maka boleh baginya untuk moka cerono membatalkan puasane, tapi wajib diqadha di lain hari. Wal marid wal musafir safaran tawilan yuftirane wa yaqdiyani. Terus kemudian nek ana wong lara, jenenge lara sing
ora iso dienggo puasa utawa wong sing bepergian jauh sepanjang hari, maka boleh baginya untuk membatalkan puasanya, tapi ya kudu diqodoi. Faslun fi ahkamil i'tikafi wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.